ini slir maneh iki. Tak kon gaduh ke pitik iki lho. Tak kon ngingokke. Ben tambah akeh pitikku sesuk. Wir. Ki ngopo iki? Ngombor. Nganu iki. Aku kan dikai pitik. Iki tolong digaduhke ngono, gadun. Di apa kuwi men mana? Ayo di mengingokke iki lho, ngingokke. Oh, kaya cempe ngono kae to. Heeh. Sesuk nek kan kowe duwe lanangan, kan kowe lanang. Kayak kuwi dindoki. Kuwi gek di ben ngendhok ngono lho maksude iki. Ki sesuk nek nambah kan nek anake ndoke 12, kowe 1. Lumayan lho 1. Aku sing 11. Ngono lho. Oh, iya kok nek Ora digorengi lho. Gek ngomong aku nek gur dadi loro. Oh. ya ora aku gampang tak urusane iki wis tuwa iki to endoke paling gur loro. Wah, ya ora iki wong lagi aku takon iki umur pira lagi seminggu kok. Apa sikile letek ngene kok. Iki sikilmu ya. Enak aja. Ya rada sih. Ya ora. Paling gendoke 2,5. Ndoke 2,5. Ya kowe sing setengah, aku sing loro. Wong pokoke kuwi diingokke lho. Wis gampang. Akur to. Heeh. Pokoke diingokke lho. Ya. Kuwi nek ndok tak anu kabar-kabari. Ya, tenanan lho ora di kok gak alasane pecah ngono jeblok gur di lebokke wajan. Ya nek pecah nek ora sengaja, biasa glinding-glinding ngono to ndoke. Wah, glinding kaya glinding dara wae. Kene glinding pecah dhewe biasa ngono ki lha iki wis netes 19 gor dadi loro. Wah, lha iki bangeten ibarate sing 17 nang wajan kuwi netese. Lejene duwe anak wedok kaya Pak njaluk ndok duwe sarapan. Gorenge. Ya wis pokoke aku mau pitike sesuk tak kei gogi. Ya. Yo. Ngono wae. Sip. Ya. Aku arek golek pakan nganu cempeku. Heeh, aku tak anu ndok iki. Oh ya, wis ya, Wir. Ya.